Jengki, Mas Amit dan juga kawan-kawan monggo Turangga, Turangga, Turangga Jengki. Ayo. Mas. Tambah no. Ya. Sapa iki? Lawange lo, Bos. Manut kancane. Kelakuanmu lho, Le. Iya. Iya, Turangga Jengki lho iki. Awas. Ya iki lo seto. Seto karo tiro. Aku siapa ini? Mas Jakoro. Sing hati-hati lo tiro. Pasangan kalau beto. Ayo re. Ya iki lo enak kanak lo. Toh Toh. Wah. Ayo. Ayo Mar. Dan koyok bulu. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak Indonesia. Ya ampun. Gantengnya ya ampun. Bapak Indonesia jarane lo. Ya Allah, Ayo gantengnya. Jakoro sing hati-hati. Kaset. Ya iki ditoke siji-siji. Emang sesarengan kalem Jakoro. Karo siji-siji iki sapa maneh iki sijine wae. Ayo lo. Cah gandeng-gandeng yo.
Singkir pesisir pesisir Oh, oh. Kerajakan bisik-bisik semayanan Mantri janji orek bareng Sir-siran api gandangan Gendeng asli Banyuwangian Sir-siran api gandangan Gendeng asli Banyuwangian Yo, ayo, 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 Amip, ayo, ayo, ya, hai, yo, hei, ho, hei, ho, yo, sa, egalane jo, esek-esek, esek-esek.
ganjel pak ganjel pak ganjel. Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune oh alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Lah tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok dong Ngeranti toh, Mai Pak? Mai Ngeranti toh? Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mu nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku.
bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Ya kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Kok kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora, iki sarene sik Sawal, sasine salikur Ya. Sawal ya to. Ya. Aku nyuwun pangapura. Minal ya toh. aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Aduh Ya, yang Mas ngucapke karo Amit. penonton, Ha-ha. mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan Iki batin. mang enek himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Mas Amit? Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik siap. Karena apa? Karena Besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah iya, sama Ngeterne anakku sekolah. ah ketoke pawei. Hari Kartini Iya. anakku besok. Wis mau tukane blakon karo surjan. Sudah. Diatur nih satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Kopi, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio Sedoyo. Lightingnya Brigas Idola, SGC dan GB Pro Audio. Wah, jagoan. Mbak Puri sama tak temeni ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, oh iya, Duet boleh, karo Mbak boleh, Puri. boleh, boleh, boleh. Ayu. Purwakaning pagut netra Kok gayane nyekemi to, Loro? Oke toh. nadyan Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Ini Mbak Silvi. nanging Kowe iki pas karo iki lho, pas mungkin ngandeng iki. kalbu babar pacar pinta sloka binaban sepisan hanjawa kang asto yo Kaya-kaya wong aku suara.
apa mau aku diberi kesempatan waktu. Aku duet 10 lagu, Mit. Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau bikin 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Wektu Cipta Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih to. Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul Nggih to. sekali, betul. Dene wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Inggih, Mas Sepindah Awet. malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.